iki guys, seperti biasa bar balik sekolah Arab bocil-bocil meroning omahku do biasa ngirit ara-araan barungan. Nah iki sing digirit barungan miniatur iki. Iki kok dengerin go barungan miniatur meh acara apa? Kopdar. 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 Lho kopdar nggur wong telur tok, lha liyane dene ndi? Kono. Oh wis kok bol. Iki nyusul. Iki parani. Oh iki berarti nyusul. Oh, liyane wis kok bol iki berarti nyusul. Ya wis. Tapi kuwi ngirite ndek-ndek yo. Ben ora ambruk, soalnya kan dalane elek iki engko nak ambruk. Ya wis. Ya wis. Mangkat. Nyusul hati-hati kok dere. Itu tanah cowok tuh.
Lah barengan di? Di panganan gede kapan gede kabeh. Lho di panganan barengan gede? Heeh. Lah mau wis kumpul karo barengan miniatur karo? Utung. Oh, jenenge ndelok terus dipangan. Heeh. Sing barengan gede pangan kabeh apa ono sing dipangan kabeh? Barengan kabeh. Oh, alah yo wis satu pangan kabeh. Oh, baru anu guys, gagal kopdar me kopdar jeblene ning dalan di cegat karo barengan gede. Baru ini dipanganmu ya? Heeh. Baru ini dipangan. Wis tak golekne nek anu. Ning ndi le manganmu? Nang kono. Nang kono. Wis tak golekne. Yo beli. Yo beli.